Aku salam kabeh. Project punika ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa sinau saben indikator saka organisasi sing diteliti kanthi teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator kinerja saiki perusahaan. Genmap Adr, ticker, GIMAP. Review iki adhedhasar informasi saiki ing Juni 08, 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Genmap AS kalebu subkategori. Ontologi targeted therapy, 22 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang cukup wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek, 7,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 0,3 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar kanthi sakabehe. Kita bakal weruh sing rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,8 terms. Marang skor 7,5 terms Genmap AS. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Genmap AS lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Genmap Adr nuduhake owah-owahan minus 22,2%. 22% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Genmap AS regane $13,64 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $53 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $5,27 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $14 miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Genmap AS ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar, yaiku 25,612%. Kapitalisasi buku punika 36,717%. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca ing subkategori, apik, 1 titik. Organisasi sing diteliti duwe utang $0,15,8 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 3% saka usaha perusahaan. Rating tingkat utang perusahaan, apik banget, 2 terms. Rasio nilai pasar saham kanggo laba perusahaan yaiku 12. Kanthi rata-rata ing subkategori 0. Nilai pasar kanggo rasio Mediawiki dibandingake organisasi subkategori, apik banget, 2 terms. Mediawiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $1,134 mayuta-yuta. Bati mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine $1,106 mayuta-yuta. Taksiran pratandha saka proyek keuntungan mangsa dibandingake karo subkategori, pasable, 0 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 4,2. Rata-rata ing subkategori punika 7,8. Evaluasi rega bursa saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $3,230 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $3,150 mayuta-yuta. Taksiran indikator saka Prok Sales mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, pasable, 0 terms. Marginality punika 35,1%, karo rata-rata ing subkategori minus 16,1%. Penilaian margin penjualan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 37,808%. Sing 48% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha saben pegawai organisasi punika $5.089.000.
Lan kanggo subkategori $7.512.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawe dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati saben pegawe punika $423.000. Kanthi rata-rata kanggo subkategori minus $155,900. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawe $1.205.000. Subkategori $968.000. Revenue saben rating pegawe dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 0,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 8,3%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 64% kanggo perusahaan Genmab Other. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 65%. Saham perusahaan saiki regane kira-kira $22, 21. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $30.60. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar asil valuasi saham Genmab Other. Sistem bantuan Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan tuku kanthi rega $22. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis relatif dhuwur. Penilaian perusahaan adhedhasar pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 24.31. Mandeg mundut disetel ing pukul 29. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil sesi tanggal 08 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, PMC, bakal dadi transaksi neraca kanggo didol. Video ing urutan wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas, pesenan liyane tetep ing rega final. Matur nuwun kanggo pamirsa sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi Guru Markets.